ning embong. Ada kresek, ada kresek. Telek iki. Telek nyapu lho, telek ning dalan, greget-gregeti. Wadah. Wong tuh ngenteni. Aku dhisik RT. Terus tak dukne RX. Terus mari ngono tuh RGR ya ta. Mari rosokan ngono ta karepmu tak sodok. sowan wonten desa Ngadiboyo. Sesuk ning kene iki Mbah Lurah wis matur. Masyarakat seneng campur sarian ngene iki seminggu sepisan sok ben. Alhamdulillah. Matur nuwun Mbah Lurah. Tapi rencana. Yo mbuh kabul ora roh rencana. Lha iki boleh seminggu pisan iki duwite sapa? Duwe mbahmu sangkil iki masamu. Ya somben neh ora masalah. Yo kabeh iki patut disyukuri. Sapa ngerti nek piantun kene entuk rejeki, duwe rejeki, panenan apa? Panenan brambang usaha iki lho. sukses. Brambang dungakne. Panenane rame panu legane Wes larang. pokoke mari ngene awake dhewe mulih kan somben panen to brambang. Hitungane sekilo 350.000. Amin. Ngono. Tapi lek 350.000 terus nanggap ae dhewe ya. Lara nanggap sesuk bosok ya. Dulu dongane ya. Iki dongane sing apik kok rumah saku kok iso. Yo paling gak iki sewajarnya mbah pira regane iki patut disyukuri. Amin alhamdulillah. Nembang sing apik Nembang Mas. Awake dhewe niki kono ora mung ngomong tok, kon nyanyi kon hibur masyarakat yang hadir pada malam. Yo jenenge campur sari. Mulane kabeh campur sari apa lagu iso dilayani. Contone mulai dari lagu dangdut, pop, rock, androck. Daster kon ndi to Mas aku apa nek lagu daster ngomong rock tok nyanyi Mas. Oke. Njaluk lagu apa Mas? Ya sing anyar. Aku iki serba bisa. Sampean njaluk lagu apa? Sing anyar. Dari Sabang sampai Nganjuk. Aku iso kabeh Mas. Oke. Lah saiki umumane tembangan Jawa Tengah jajal. Iki beda-beda. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra ketemu pisan ning ati gelo. Jawa Tengah. Jawa Barat bisa. Manuk dadali, manuk panggang ganteng, perlambang sekti Indonesia Jaya. Jawa Barat itu lebih Jawa Barat ini tenan. Jawa Timur yang Jawa Timur. Surabaya. Rek ayo rek, mlaku ning tunjungan. Wah kuwi. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Jawa Timur enteng sing adoh Mas. Kalimantan. Alah Kalimantan. Sing adoh mulai pucuk. Madura jajal. Oleh olah Paraona ala dere oleh olah paladere kan Madura. Oh iya Sumatera. Oleh olah paraona ala dere Sulawesi. Oleh olah paraona ala Papua. Oleh olah para. Setok ket mau kok tekan ndi Madura tok iki. Lha Madura ya ning ndi lho? Oh iya. Heeh jane dolan adek mesti. Adek mesti ketemu ae. Ngono kuwi sak langkong ngene ta. Ya. Nadane iki lagu sing istimewa kaya sinden-sinden yang menyontohkan. Apa Mas? Nadane iki lho sing ae sing lagune oleh. Tak sodok lah lagu iki lho. Oleh utok. Apa ki ning apa? Sepine. Siapa datang nadane? Gula. Sepine olah. Alah. Tulisane iso ora to. Arek iki lho. Ilang ono sing kuwi wis. Mbok liyane to. Sepine wengi. Gula lagu. Gula lagune Didi Kempot lah. Sing ambiar lagi Citra. Iya Mas. Kuciwa. Tatu. Loro ati. Nyerang es teh. Ngomong. Jarene Murdani ngono kuwi ya. Ayo. Omonganmu ora usah ganggu kancane nembang. Sing ganggu sapa tak? Ya awakmu ngomong dhewe. Lah aku ngomongne Murdani ae. Murdani ya Murdani. Kok tak sodok ndelasor kemarin karo Mas aku. Kancane nyanyi bener nyanyi karo Mas aku. Omon iki. Lambimu lho sing ngomong. Mas. Cedek kancane iki digano-anokne. Omong ngono.
Aku meneng lho, Tat. Lah iki arep nembang ora usah usak-usak ngene. Guyang-guyang kabeh dhewe. Lambemu lho sing kurang ajar. Jar-jarne malah omen kowe. Ora masalah kancane wis meneng wis ora usah omen kowe. Sing ngomong ki sapa? Wong aku menang ae. Ah mendulu-mendulu mripatmu lho. Ha. Kok gak omong, Neng. Kok gak omong langsung nget-ngeti kacane. Aja nesu. Aja nesu. Aja nesu. Aku gaget to, Heng. Kaget aku. Sepine kathok iki. Tuh. Wengi iki ora kathok iki ndasmu. Sepine wengi iki. Lho. Sepine wengi iki. Kowe jane gila apa nyanyi kowe karo Mas aku teko hahi. Lho, dang-ding aku malah ngetutne. Ancene. Repe. Kok combe ya ngono kuwi. Kok sok jam repe. Combe. Jajal repe. Ya aku lho apa iki. Ojo kok meneng kok meneng kok. Aku kuwi lho. Aku nangis. Tidak sapi. Aku Jan kontek iki ta kowe. Ayo kok bongko iki. Janjimu kuwi lho. Lah. Game rada bengkak. Ora nek mangan bombo iki Lah kerap. iya kaken mangan opo kowe. Bengkak. Ayo Makane aja pati mangan kancil we. Dadi ning ngono kuwi. Ora kancile, Mas. Apa? Bojone sih tak pangan. Aku Opo ene mangan kancil iki lho. ayo Aku nangis. Aku kangen. Janjimu biyen kowe seneng. Nah, Ning nikeri tak enteni kek mulia kowe kedang dolai bali luar biasa. Kundet maju. ah Wes iki gentenan wis tok kancane Coba. gentenan karo Coba. awakmu gentenan. Ah, Rembulan, Pak. rembulan Mas. Jadi nadane Firna. Ayo Raden. Nadane. nadane cocok dhisik Repe apa anune? Rap. Rap. Rembu. Menengah sama Simbang. Iya. apa rembulan ki lho Hawa ning rembulan sing tak tampa Iki. Ayo. Hawa ning jero bati pengin tansah sesande baik-baik saya hanya satu untukmu. Mas rembulan Iso tekan dindi to kowe. Lu ngono to rek Dindi. nom-nom cah nom-nom padha budek kabeh lho. iya baleno Hawa ning jero bati pengin tansah sesande baik-baik sayang hanya satu untukmu. Mas rembulan Bocah loro goblok. ya pokok wali Kok wali kowe. Apa nek rembulan nek ketemu wali kowe. Rembulan lho heng mau iki. Cengok. Awakmu nembang apa? wali kuwi lho Lah iya iki mau. Tak contoni lho goblok. Rungokno. Rembulan lho heng. iya ya Hawa ning jero batin. Ya ora. Ngono ta? Arepe lho. Lah iya ngono kuwi. Lah iya. ya bener kuwi rembulan Lah iki rong mari ya. Hawa ning jero batin pengen tansah sesande baik-baik sa. Wah, penak iki ya, penak iki.
Gak. Enggak tuh kok di sosis aja nesu. Oleh. Alah. Wis ulah-ulah. Madura wis mari. Ulah-ulah kok masamu. Yo kok Madura ora enek rembulan lho. Rampung Madurane wis rampung. Ora enek ceritane Madura ora enek. Wong kene iki awake dhewe siji kudune bersiaga, nomor lorone kudune silaturahmi, nomor telu kudune bermasyarakat yang baik dan benar. Bener Mas. Ngadi boyo wis panggonane. Ya. Ngudi karo lagi bakul cilok kok metu ta? Aja sembrono. Ya, Pak. Aja sembrono. Wong Iki aku kate tanggapan. Ludruk. Sutradarane iki aku. Lah nggih Pak kula sanjangan riyen. Ngomong ngono. Bose aku kok ngeyel sodok bisa ngono. Iso. Masalah. Katene tanggapan. Golek Tanggapan wong apa? aku. Mau paling batal negah. Alah. Tenan teko luar negeri. Boten. Gah, kancane nang Hongkong penjara moro-rono negah. Wis dalah kowe dalah. Sing nanggap teko Hongkong lho, Mas. Gah, kon mulih lho. Duite dolar. Jalanane Gak. Ludruk. Duite pinten? 20 juta. 20 juta. Hah, aku wingi batal 20 juta. Gah aku. gak Temenan iki temenan. Lagi Gak tenan. enek batal iki pisan. Tenan. Teken kontrak aku Ya, pisan. asli, Mas, ya? Heeh. Judulnya apa? Iki tak gawe sutradara. Jalukane apa kono? Pripun, Pak? Kok aku sutradara iku lho. Ya piye? Lah aku rumok panjeri kok. Lah, aku harus ada. Dipanjeri dhisik ngono kuwi. Kok Kok ning anu dhisik, sampe jajal dhisik wonge, ya. Pemain ndi? sing pantes bus ya kono lho. Iki Potongane bus ki ya kono. Iya, enggak. Iki potongane bus. Nyamar Mas iki, Mas. Iki nyamar. Iki genahe lho. Wis piye iki? Jungko nek wis dilatih, Oke. ku tak DP kabeh. Siap. Aku jadi Tenang ae. Lakone ceritanya apa, Mas? Lakone apa? Ratapan anak tiri. Wah, Lakone ratapan anak tiri, Nah, Mas. iki lho. Oh iya, siap. Drama tradisional. Oh, siap. Aku dadi apa? Pantese sampean dadi anak. Wah, Oke. anjane sik imut-imut lah. Sik imut-imut. Umure 20 tahun nak. Irung mekrok imut-imut. Lah iki dadi mboke iki. Sendak lemu mboke. Mboke. Dino. Urung mari kok rumah pirang-pirangane dino. Urung mari ora. Kula dapuk napa, Pak? Eh, Kula man gondo mboten wonten to? iku lakone besot lan. Sampeyan dadi bapake. Bapake. Engko man gondo ku MC-ne. Sampeyan dadi bapake. Kaya mie goreng. Rupane kaya mie goreng. Ya, ana. Lah, ceritane bapak iki nyambut gawe nang Hongkong, bojone iki nang omah dhewe terus Balik lho goblok. Wah, Apa nek ketemu? kucuk. Ih, tangan. Iki tangan. dhuwur iki. Wah, goblok. Sing rada totalitas. gak iso rasane iki. Iso Pak, iso. Apik iki lak dadi wedok. Mat Ayo ta, cedak. Ma Ceritane pripun, Pak? Ceritane ceritane iki bojone nyambut gawe nang luar negeri. Nggih. Ndek omah iki mang ngramut anak iki anak kwalon. Oh, ngaten. Iya, gawane sampean. Iki Ibu Tiri. Oh alah. Heeh. Iya. Adegan pertama langsung Adegan pertama anake karo mboke. Iya. Kari. sing apik to, sing apik kita tanggapan larang rumah. Tanggapan larang lho iki. Dolar lho duwite. Aku anake. Iki anake. Aku tak sadus kok. Mosok koyo malin gundang. Bene lah ngono. Anake wedok iki. Wedok. Wedok. Kok Anake wedok. krek. Nyapa koyo anak lanang iki lho. Ora omong. Kudungan. Terus piye? Adegan bapake ambek mae sik. Ora bapake wis nyambut gawe. Ki sing dinut sing ndi to? Ketoyo sutradarane ora sepelan to. Sik to. Mayu. Ki jeragan kok malah ngatur, tambangane sutradara. Apa ora semayan mau ning jero? Belas ora semayan belas. Wis. Mbok ngrasani anake males pergonan. Sing apik. Sing apik.
budaya. Kowe iki nyapo lho kok biasa. Udah rasa langsung Ya aku Allah. hidung barang. Duit wis masuk lho Mas. Wah, ngene iki rasane aku ning desa iki dadi wong melarat. Nandur brambang dadi kuli. Manggul brambang alhamdulillah. Saiki aku ya wis dirabi bose brambang. Saiki ya wis dadi sugih. Oh, arep mangan apa? Arep tuku apa? Maknyu, Mas, Pak, aku njaluk duwite ya wis metu. Anu, instruksi. Apa, Mas? Kersane saya umpamane wong kuwi masa Lah ngelengong iya. ngono. Wah, wedok ya dandan no. Wedoke dandan budake. Ora ketok no, kene oh. Kayak masuk lanang kok wedok lah nek wedaan kan ketok nek wedok. Ketok ayu. Apik Mas. Mas, Piye? mau gak enek ini. Ben Anyar ketok. anyar iki. ketok. Permintaan sing digawe. Permintaan sing duwe gawe iki wedoke dandan. Dandan. Piyen paribasane wedake nanggo ndut. Saiki wis wedake wedak landulip. Alhamdulillah. Dadi wong sugih terahe enak, arep masak piye-piye, karepe dhewe. Paribasan esuk. Ras sutradara, iki sugih apa melarat to? Sugih iki. Oh, sugih. Tapi Mas. Dalam. Kurang ayu nek gak lipenan. Lipenan. Pak sutradara. Apa? Ancen ngono kuwi. Anyar permintaan. Oh ngono kuwi. Permintaan Nganggo lipen. Ben Kowe iki meneng to? Wong jenenge wong iki sawu barang lek jenenge wong lipen kan. Iya lipenan. Enak to, Ra? Ra aku Lho, Lambe. Piye, Mbak? Anu Pak Apa? Ayu apa ora? Ayu. Tenan. Ayu. Tenan ayu aku diseneni. Ora. Hah, jan manis. Ora mau nganggo wedak tok lipen sampe dilembet-dilembet. Tapi ngono kuwi wong sugih ora kena disalahne. Allah. Ngene iki anakku wis pirang-pirang dina anak-anak sambungan. Oh, dasare anak cakku. masamu anakmu pedotan kok iso sabun. Maksudnya iki anak tiri. Oh, alah iya. Anak tiri. Lah iya sambungan. Anak tiri. Bapake pegawai PLN kok dhisik. Anak-anak sambungan biyen yo disetek. Allah. Ngene iki aku ngenteni wayahe masak ya ora enek masak, wayahe umbah-umbah ora enek umbah-umbah. Oh alah ancen anakku celuk. Beda karo anakku anakku dhewe ning desa tenan. Isuk ya wis tangi. Arep budal sekolah masak dhisik. Ora anakku sing sitok iki jane mau wajah. Aku mlebu kapan, Pak? Ya saiki. Oh iya. Heeh. Dirasani anak Iki dirasani. tenolong nenek bapake teko tak kandhane bapake. Kenapa? Nyapa? Anak wedok to? Beda. Yo macak. Oh, macak Mas ya. Maca kurang ayu nek gak maca. Ya lakno, kurang ayu. Ning salon iki ceritane salon. Apik. Wis. Ayu. Lipstick. Mas bocah wedok nganggo alis. Oh, Nganggo alis. alis Pak. Ya ben rada Yo. anu lah. Alis iki Hehe. Mripat kuwi PC. lah ora ngerti. Ayu ngono. Napa Ayu. nek alis ngisore mripat iki ora? Dene kancane kirik ngono piye kok. Wis ya, Pak ya. Wis apik Mas. Hah, wis. Mas, Ayu. bocah wedok nganggo lipen. Oh alah, malah. Lipen nih. Lo palas tahun piro lo lipen. Lipstick, Pak, lipstick. Apa? Lihat jadi sutradara lawas kok iki. Aku wong lawas. Wong lawas. Apa? Dilepeni ben ketok cantik. Lipennya sing apik, Lipene lipennya. sing apik lipen. Ya apik no, anakku manis. Ayu. Lele sing logo meneh. Sing lugu sapa? Hah? Ya aku lho sing lugu. Oh, kleru. Yo ceritane mulai. Bapak. Matamu lho. Mbah. Lah PC. Delok iki nganggo apa? Daster. Di badane apa? Mbak. Mbok kaya keremo. Sepurane yen to aku luput, Mbak, aku mangapene budal nyambut gawe ora sida, cepet udan deres. Udan deres. Wong tuwek ngenten-ngenteni tang
wangimu ki wae jam 6 to subuh. Lang mau dicak remi kok. 30-an karo RT. Sutarmi. Apa Sutarno? Jenengmu sapa? Sutarmi. Ning nong tak tudek tok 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 tong. Iya, Mbak. Duk, Iya, Mbak. aku ning kene iki di bojo bapakmu. Takon ngrumat awakmu. Kowe pirang-pirang dina iki ora mulih ning ndi? Di omah. Ya omah. Omah sitok. Kowe sekolah. Wae sekolah iki jam piro tekone? Mbah. Jam piro kowe tekone? Jam loro. Sekolah iki wancine jam piro? Jam 12. Jam 2 kowe ning ndi? Dolan. Tak kurang ajar. Mbak aku kena rabies Bokonge. Kowe iki nyapa? Enggak apa-apa Mbak sepurane. Sekolah jam 12 nganti jam 2. Ning ndi tindakmu? Ora ngajar kowe. Pak. Kowe digedhek. Hei, nyapa sama Bapak? Apa, Mas? Kok enek mendunge barang? Permintaan, Mas. Jadi wong wedok iki sing tenanan. Kowe bakal dirabi karo wong lanang. Balik jam 12, jam 2 tutuk teko omah. Dolanan tok. Sing digawe iki apa? Kowe aja kurang ajar. Nyapa? Aku menengahe kok. Kowe tak didik, tak gedhekne. Ning kene iki kowe tak gedhekne apa jari aku? Kowe manut karo sapa nek ora manut karo aku? Ngomong. Ngomong. Ra, Apa? aku ijol aja ngene. Remek aku. Ijol. Iki apa? Jal dapuran. Nyapa? Apa iso ceritane Ya seneng? ya. Jangkrik. Baik. Aja kurang ajar, aja kurang ajar, aja kurang ajar. Lho. Wis wani nglamak kowe. Wis nglamak karo wong Bune, bapak. nyapa saya. Pak. Bapak. Pak, Kowe nyapa kok nangis kaya ngono? pirang-pirang dina aku wis kangen karo sampean, Pak. Tak tinggal nyambut gawe golek duit, awakmu tak pasrahi omah, kok malah nangis kaya ngene. Nyapa? Anakmu, Pak. Piye anak? Aku dilok-lokne. Kowe iki ning desa uripe kaya ngono. Saiki ning kene, bapak iku katut karo sampean iki dibong-bongi menyan. Lho. Piye? Aku balekno, Pak. Aku balekno ning desa balekno. Repot musuh sengkuni. Sabar. Aku balik. Sapa anakmu? Balik, aku balik. Mau jenenge sapa anak? Ya, clear. Hah? Ti. Ti. Napa, Pak? Apa bener sing dikandani Bu? Mboten. Lho, kok mboten piye to? Lah ora krungu. Kurang ajar, Pak. Kurang ajar. Tenan kuwi sing mbok omong ngene. Heeh. Kowe dadi anak kena dituturi apa ora? Wong tua golek duit, nyambut gawe adoh. Ceritane ngene Ning iki. kene trimo kaya ngono kuwi. Piye kuwi? Biyen ning desa iki wedake gur ndut. Lah saiki njaluk sing larang-larang. Jaluk larang. Anak kurang ajar. Ngelokne aku ngono kuwi, Pak. Hop. Anu iki anake wis lunga, aku dadi napa ora bisa mentung. Oh, ngono. Anake lunga ngono lho ceritane. Lah, kepengin sampean dadi apa lho? Juragan apa piye lho? Oh, dadi juragan. Ah. Iku ya siki anak buahe loro niku. Weh bongko weh. Anak buah iki. Bongko. Heeh. Aku juragan Brambang. Juragan Brambang. Heeh. Iki kuli Brambang. Kuli iki loro iki kuli, Pak. Kuli. Gosok ndasmu. Gosok ndasmu bosok. Hei. Wes. Lho, wes. Weh, wong loro nyambut gawe tenanan. Nyambut gawe tenan karepmu piye kurang ajar. Nyambut gawe ngono Pak ya. Iya, juragan kok. Ora krungu budek paling wong loro iki. Ya. Hei, Yang ngene iki lak nasibe awake dhewe. nyambut gawe sing tenanan. Sampun, Bos. Sampun dolan kaya ngono kuwi. Mosok Brambang iso mbok tanduri lombok barang jagung apa kena engko akhire. Ya enak to engko tambahi gula pisan ku rujak. Kowe nyapa iso ngono kuwi nandur kok lho kemana main catur jane kocok ya wis. Krungone lagu, Bos. Oh alah. Nandur Brambang sing apik aja nganti ketinggalan sesok apa wis tak. Alon-alon. Dijar-jar. Sampeyan nyapa? Nuwun sewu lho. Bos Brambang. Kowe sing ngerti sampean Bos Brambang. Hmm. Aja dumeh kowe dadi bos
Aja dume sampean dadi wong sugih. Tak jar-jarne pirang-pirang ni wulan. Lah kok wani to iki? Lah yo iya. Iki Wong cilik aja sok mbok idak-idak. Masih awake dhewe dadi pegawe. Nek sampean iki dadi bos kudune menghargai pegawe. Aja sembrono. Wayahe gajian 2 minggu pisan nganti 2 wulan ora gajian. Piye karepe sampean? Kleru rene kamu. Kowe bos model piye ngono kuwi? Piye karepe sampean? Wis wani we. Iki sik apik-apike aku. Gelem nyambut gawe terus. Apa? Enggak. Aja ngono. Liyane kene ndak nek liyane kene. Pemainnya mek iku tok lho, Mas. Hei, aku ki bosmu. Lah ya bos ya bos. Kowe iki wedi yo. Arep mbadok apa anak bojoku? Gelem kowe tanggung jawab. 2 minggu bayaran nganti 3 wulan. Ha iya. Ora bayaran lho nyapo iki. Apa sing mbok pikir Depeh kowe dadi wong gedhe, wong sukses, wong sugih, sak penae dhewe karo wong cilik, Dadi apa kowe? Dadi apa? Nyapa? Dadi bos kleru aku. Aku Delok anak lan bojoku ora mbadok, megawe bendina, mbok porsir tenagane kuli. Arep dadi apa kowe? Bos aja ngono carane. Ajar. sepurane iso tak bayar. Kok ceritane Iso-iso mumet, Pak? dipateni kowe karo kuline. Sampeyan njaluk dadi apa? Aku sing njaluk sing pokoke ngono lah aku wis. Oh, sing ngono kuwi. Wis pokoke sing apik lho. Wis dadi dadi direktur. Wah, aku lho. Direktur. Aku ganti celing direktur aku saiki. Wis. Kamu loro karo Karyawane. Ayo bosok wis. dadi pengemis. Ayo. Hei! Direktur utama PT Nyelengit. Sosok biayaan. Tandur aja ning kene aja salat. Wis usah. Nalon, Mas. Ayo ngomong aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku wis ora mangan pirang-pirang dina ya, Pak. Awake dhewe iki wong ra duwe. Arep paribasan awake dhewe dadi wong sugih, ibarat dadi direktur. Enggak enak ya, Pak. Kenapa nangis sih? Aku nelongso dadi wong tuwa lho. Iso ngopeni anak. Ora nuthuk-nuthuk. Aku kan mau ora nuthuk-nuthuk lek karepmu piye? Pisan tapi biang. Lah piye lah awakmu pas bedhok pengemis kok? Lah apa ada wong dadi pengemis lho mau dadi kono dadi pengemis lho masamu kancamu rasa nuthuk-nuthuk karepe piye kok? Alon-alon, Mas. Alon-alon. Lah masamu kancane iki karep bisa dadi sing apik malah pengemis-pengemis dieng kono. Lah kowe jalan dadi apa? Kowe jalan dadi apa? Telek dadi telek wegah aku. Oh dadi telek. Oh, dadi telek ya. Ngene Mas. Timbangane gawe reget ning kene. Ae dhewe pas liwat ngene. Lewat. Maksudnya aku wegah. Dek telek. Tak jaluke kok. Ae dhewe gerombolan nih. Aku Mari anu mulai bal-balan. Piye? Wis magrib iki lho. Lah iya mulai ae. Mulai ae. Lho lho wis. Apa iki? telek lincung. Telek. Gelem kowe. Jangkrik teleke. Blakne lambemu. Golekno pacul. Lah, lu dipacul ndasku no. Lah tak buat timbangane reget ning embong. Wah, ada yang kresek, ada yang kresek. Telek Telek nyapu lho, telek ning dalan, greget iki. Wedat. Wong tuwa kon gluduk. Ya wis jadi telek. Macamu kancane padahal telek lincung kowe sodong delosor kowe malan. Nembang siji lorot nun sewu. Ini yang bagus. Aja dia mau guyon tok. Iya. Pak Aris tuh jebule. Iki mau enek sing ngomong aku. Iya, Mas. Jebul dia tuh penyanyi dangdut. Oh, kok ngerti ya ampun. Kok telek kok ngerti Pak Aris seneng lagu dang. Bar iki wis bar. Maksudnya piye Pak Aris? Pak Aris jebul penyanyi dangdut. Salah.